bubar magrib tukiran wis pamitan sing wadon arep menyang omahe Rakiman kancane ing Karangwaru. Jarine arep ngrampungi urusan dol tinuku lemah. Sarmini sisihane sing lugu iku mung ngiyani bae, sebab ngerti sing lanang wis setahun iki duwe samben makelaran, senajan embuh bati apa rugi ora nate dingerteni. Kaya adate aku mengko mulih kliwat tengah wengi, sebab saka omahe Rakiman terus bablas menyang omahe Pak Kasmijo sing duwe lemah. Ujare tukiran terus bablas nasak petenge wengi. Nalika dipamiti sing lanang, Sarmini isih udhek ana pawon olah-olah panganan sing arep diedol sesuk menyang pasar. Yen mung urip njagakake pawehe sing lanang kang ora mesti tiwas nglarak ati, kamangka kudu ngopeni bocah loro Karti lan Tumi sing lagi nedeng-nedengi sumega. Kebon sailat karo omah gedhek wis doyong, wis dadi perangan uripe sing kudu dikemateni lan diopeni embuh nganti kapan. Senajan kerep krungu kabar yen sing lanang angger bengi pamitan lunga isih seneng menggo ing kamare Surti gendakane warga bordil krempyeng pinggir kali Winanga. Nanging Sarmini ora nglegewa, mbok ben wong duwe-duwite dhewe lan iku wis dadi kesenengane. Sing wigati sing lanang isih gelem mulih rumangsa yen isih duwe anak lan bojo. Eling-eling nalika dijodohake karo tukiran dene wong tuane, temene ora duwe rasa tresna, mung kepepet beteke ngrumangsani wis prawan kasep lan wong tuane isih duwe urusan utang rada akeh karo wong tuane tukiran. Dadi samubarange mung pasrah Allah. Bengi iku tukiran ngapusi Sarmini maneh, ora menyang omahe Rakiman nanging terus bablas menyang omahe Kamto sing duwe gawe tetakan nanggap tayub saka Sragen. Biasane yen nanggap tayub saka Sragen ledeke ayu-ayu, mula jeneng rugi gedhen yen tukiran ora melu nimbrung ngibing. Dasare ing kantonge ana dhuwit 5.000-an 10 lembar, sisa bebatene ngedol lemahe Pak Jaya diemben. Bareng tekan nggone tayub durung diwiwiti. Upacara sing nganggo pidato saka lurah minangka wakile sing duwe gawe kang diterusake Pak Camat. Tumrape tukiran mung kesuwen, kamangka ledek Kamiatun lan Srini sing wis kalung sampur sajak wis ora sabar kepengin ngibing karo tamu-tamune. "Iki wis jam pira, Kang?" pitakone Kamiatun sing ana sandinge. Tukiran sing ditakoni age-age ndeleng arojine. "Wis jam 09.15. "Lah kapan rampungi pidatone Pak Camat kae?" "Mbak, yen pidato sing cekak aos karepen ora jelehi, masakake tamu-tamune sing selak arep golek hiburan, Kang," ujare Kamiatun karo kebat-kebut campur senajan hawane ora sumuk. "Lah saupama aku wis lali sopan santun, Pak Camat kae sida dak gelandang temenan. Jaman reformasi pidato kok isih dawa nglantur kaya ngono." Tukiran melu sebel pamin kewanen. Bengi iku tukiran kelakon ngibing pasangan karo Kamiatun. Dene Srini disamber Jogobaya samirun. Suasana saya gayeng bareng gendinge saya panas, bisa nyuda hawa wengi sing tambah kekes. Tukiran sedelo-sedelo nyuwol pipine Kamiatun sing mlempuh abang mondo-mondo, sing dicuwol pipine malah mesem ngemesake karo ngegolake bokonge, ngrangsang ati lanang.
Saking kesengseme anggone ngibing tukiran ora krasa wis bola-bali nelesepake duwite ing dadane Kamyatun. Bengi iku Kamyatun mung dadi duweke tukiran, ora mung nalika dadi pasangane ngibing nanging uga dadi pasangane ana kamar. Bareng kelakon bisa ngamar karo Kamyatun, tukiran dadi lali surti gendakane kembange bordil Krempeng. Nanging esuke sida dadi desane Kamyatun geger. Tukiran tinemu mati ing kamare ledek tayub mau. Gulune tinemu gosong, ana tilas cakaran kuku landhep. Miturut katerangane Kamyatun, ana ngarepe polisi sawise ngajak turu tukiran, klojotan kaya pitik dibeleh terus ambekane sesek, pungkasane maksek koncatan nyawa. Kanggo sauntara polisi percaya katerangane Kamyatun kanthi cathetan yen polisi sawanci-wanci mbutuhake katerangan maneh, Kamyatun kudu saguh dipanggil menyang kantor polisi. Kabar matine tukiran sing sajak nyelawati kuwi dadi rembug rame ing endi-endi. Ana sing duga yen tukiran kena santet saka wong-wong sing ngesir Kamyatun. Ana maneh sing ngadarake tukiran kualat sisiane sing meneng-meneng seneng nglakoni tirakat. Let rong sasi saka kedadian kuwi ing desa Plupuh ana sing nanggap tayub maneh. Lurah Suseno ngluwari ujar yen anake ragil mari lorone bakal ditanggapake tayub saka Sragen. Sapa maneh bintange yen ora Kamyatun lan Srini kang kenes pinter lenggot bawa kuwi. Jagabaya Samirun sing satemene wis suwe ngincer ledek Kamyatun uga diulemi dening Lurah Suseno. Ora beda karo pamong-pamong desa liyane, mula isih sore wis dandan mlitit ngungkuli bocah enom senajan anake wis sak kandang koplak lan putune gembrayah. Arep menyang endi, Pak? Pitakone sing wadon sajak sujana. Genah diulemi kaulan Pak Lurah ngono kok. Wangsulane kepenak karo isih milang-miling ana ngarep kaca lemari mematut diri. Apa undangane ora sekalian? Pitakone sing wadon maneh. Ora sajake, mung undangan kaulan kok. Etok-etoke aku uga katut kedapuk panitia. Ora perlu nganggo kejawen. Dadi ora mari repot. Diwangsuli ngono sing wadon banjur nglungani. Sapungkure sing wadon Jagabaya Samirun cepet-cepetan ngebaki dompete karben sangune rada longgar. Batine apa penjaluke wong ayu Kamyatun bakal diujuti ing bengi iku, waton dheweke bisa kalegan atine. Ngati-ngati lho, Pak, yen wis rampung perlune ndang mulih. Welinge sing wadon nalika dheweke nuntun hondane metu saka omah. Aja kuwatir, wangsulane cekak terus mamprung minyak sepining wengi. Tekan papan sing dituju, Jagabaya Samirun terus dibagekake supaya manggon kursi larikan ngarep awor para pamong desa liyane lan Pak Camat. Atine rumangsa mongkok, apa maneh ledek Kamyatun sing wis teka tansah nyawang saparipolahe sajak kesengsem. Kira-kira jam 10 acara tayuban diwiwiti. Nalika ledek Kamyatun ngalungake sampure ing gulune, Jagabaya Samirun enggal ngadeg terus lenggat-lenggut ngetut wiramane gending sing wiwit tumambirang. Nalika egolane Kamyatun saya seser, Jagabaya Samirun saya dadi anggone ngibing. Nanging ya kuwi
bareng ledek Kamiatun ngajak nginep wong lanang iku ing kamare, jebul njaluk korban maneh. Jagabaya Samirun sing katone nalika mulih saka omahe Kamiatun waras meger-meger, jebul bareng tekan omah tiba ngledak ora bisa tangi kanggo salawase, sing mesti bae gawe bingunge wong sak omah. Polisi isih durung bisa mbuktekake yen ledek Kamiatun kuwi sing mateni Tukiran lan Jagabaya Samirun. Apa maneh miturut visum dokter rumah sakit, sekarone mati jalaran, lelarane sesek napas kambuh. Nanging tumrape Warjito, matine Tukiran lan Jagabaya Samirun ora jalaran lara sesek napas, nanging ana babab liya kang durung kawiyak. Mula Warjito kepengin bisa pasangan ngibing karo ledek Kamiatun, syukur bisa diterusake acara-acara liyane kanggo mangerteni luwih akeh ngenani pribadine. Let patang sasi pepenginane Warjito sing uga paranormal mau lagi kelakon. Bareng Blantik Sapi Sumino duwe gawe mantu lan nanggap tayub saka Sragen. Nalika Warjito mlebu kalangan milih pasangan ledek Kamiatun, akeh sing padha gumun. Sangertine Warjito kuwi wong lanang alim, lugu lan ora seneng neko-neko. Lah kok bengi iku melu kiprah ngibing karo ledek tayub kondang iku. Tumrap Kamiatun wong lanang pasangane iki ya ora nguciwani nalika dijak ngibing. Ora mung angger joget nanging uga ngerti gending. Suasana saya gayeng lan sumringah bareng Warjito njaluk lagu gebyar-gebyar karyane Gombloh, banjur munggah caping gunung karyane Gesang sing digarap Cengkok Dangdut. Para tamu padha melu manggut-manggut katut wiramane lagu-lagu sing nggugah semangat perjuangan iku. Malah ana sing melu mudhun kalangan. Kamiatun saya kesenengan ngibing karo Warjito. Dasare Warjito kang umure lagi nyandak 40 tahun iku sedelok-sedelok nresepake dhuwit puluhan ewon ing dadane. Nalika Warjito kandha saguh ngeterake mulih, Kamiatun ora nolak. Liwat dalan peteng sing cukup adoh ngliwati Bulak Amba, tumrap kekarone banget nikmat. Yen liwat dalan sing grunjalan watune isih pating pendelis durung kambon aspal, Kamiatun saya kenceng anggone ngetapel ing boncengan. Nanging bareng liwat ngarep kuburan cangkringan, dumadaan Kamiatun anggone ngrangkul bangkeane Warjito kaya-kaya ora sebaine. Mesti bae Warjito kaget, apa maneh krasa kukune wong wadon iku malih dadi dawa lancip-lancip nyengkerem wetenge. Honda banjur diendhekake karo nyampluk tangane Kamiatun, sing disampluk tangane mung kesorot sunare rembulan tuwa. Mripate Kamiatun menteleng medeni kaya kang sulpan demit. "Mas, aku ora seneng yen dikasar." "Aku ora seneng ngasari wong wadon sing becik, nanging iki mau aku krasa yen kowe malih dadi wong wadon iblis sing nedya ngarep atiku. Mula aku kudu waspada." Kamiatun jladoni ngono malah guyu ngakak-lakak. Rambute sing digelung banjur diudari, jaket kandel sing nutupi badane dicopot kasar terus diuncalake marang Warjito. "Wong lanang kabeh padha, yen weruh wong wadon ayu malih dadi asu blang. Bengi iki kowe kudu tak pateni Warjito," ujari Kamiatun karo gereng. Kukune sing malih dawa lancip-lancip iku kekikir nedya njuwing kulune Warjito. "Eling Kamiatun, eling." Warjito mundur-mundur.
jenengku dudu Kamyatun, jenengku Sulastri, ronggeng sing dadi korban kamurkane wong lanang. Sawise tukiran lan Jogabaya samirun gak pateni, genti kowe sing kudu mati. Wong wadon iku polah tingkahe saya ndrawasi, ora mung nubruk ngrangsang lan nyakar, nanging sedhela-sedhela njupuk watu kanggo mbalang. Ngadepi wong wadon iku Warjita dadi karepotan. Apa maneh niate ora kepengin ngladeni pangamuke, nanging bisa ngringkus sing tanpa njalari kelaran utawa tatu. Mula banjur dicoba ngrimuk kelawan alus. Wong ayu, coba kandhakno ya, sapa wong lanang sing wis nglarani atimu lan gawe sangsaramu. Bareng dielus Kamyatun sing galak iku banjur njegrek ora obah, sajak ngeling-eling jaman sing wis kawuri. Ronggeng Sulastri luwih becik nganyu tuwuh tinimbang selawasi urip nandang wirang. Wong lanang keparat tukiran lan Jogabaya samirun sing rada peksa aku ing tengah sawakana wis nebus dosane. Saiki yen kowe arep tumindak macem-macem karo aku, bakal nyusul arwahe wong lanang loro keparat iku sing isih klamberangen. Kamyatun dadi galak maneh. Warjita ngedap bareng krungu guneme wong wadon iku sing tetela diangslupi arwahe ronggeng Sulastri sing dikubur ana kuburan cangkringan. Warjita isih kelingan kira-kira setengah tahun kepungkur ronggeng Sulastri kang asale saka daerah Banyumas lan melu palike ing kebak kramat sakwise ditinggal mati sing lanang. Ing sawijining dina wis tinemu dadi layon ana tengah sawah ora ado saka papan kono. Layone meh wuda mbligung sebab sandangane wis rowak-rowak kaya mentas ngetok budi sarosane mbelani diri saka pangrangsange manungsa aran iblis. Ana gladi cilik landhep kumilat tumanjem ing dadane. Wis saiki baliya menyang asalmu wong ayu, ngaso sing tentrem ana papanmu. Pangigit-igitmu marang wong lanang deksiya wis kaleksanan. Celadune Warjita karo ngacungake kerise ing dhuwur sirahe wong wadon iku, kang jalari wong wadon iku terus ambruk lemes tanpa daya. Dungkap subuh nalika Kamyatun lilir, Warjita malah lagi bae keturun jalaran saka sayahe. Kamyatun dadi gumun, lah kok wong loro keturun ana pinggir dalan kuwi, genahe kepiye? Yen nganti kadenangan wong mengko rak dikira sing ora-ora. Mas, wungu mas, tinimbang sari ana pinggir dalan, rak luwih becik sari ana kamarku. Ujare Kamyatun godha. Wong lanang Warjita dadi luwih mantep ngeterake Kamyatun mulih. Sing dipikir yen Kamyatun dadi disyane ngenteni Kuntarti sing tinggal donya nalika nglairake Danang anake mbarep, apa ora kleru pamilihe?